Dadi kula kabeh lagi belajar demen ning Kanjeng Nabi. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang sahabat yang saking cintanya sama Rasulullah. Kodingin baridin durung metu, maaf. Ngaji dikit, kok baridinane gampang. Di zaman Rasulullah ada seorang sahabat yang saking cintanya sama Rasulullah, yang saking mahabbahnya sama Rasulullah, anak sahabat kepengen didolani ning Kanjeng Nabi. Jare sahabat ngomong ning Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, tulung dolana umakula, tapaken griyakula, toli dongakna. Amber umaikula barokah, putra-putrine soleh lan solihah. Jare Kanjeng Nabi, insya Allah. Begitu ada jawaban insya Allah, lakine melayu-melayu gulati rabine. Nok mene ya nok, Kanjeng Nabi suki kiarep mene, ayo duwe apa? Kita bakal kedatangan presiden sedunia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabine meneteskan air mata, bunga arep didolani ning Kanjeng Nabi. Mung bae basak bisik rabine, cekang mene ya kang aja weru anak putu isin. Mengkeku Kanjeng Nabi mene ku kang bunga, mung tulung ngormati ya karo apa? Duit beli duwe, korma beli duwe, anggur jeruk lengkeng ya apa maning, masa Kanjeng Nabi dugi banyu putih bae. Ya wis jare lakine, wong sirane duwene banyu putih ya aja utang-utang ora bagus ora apa. Ngormati tamu karo ngutang-utang gini apa mboten? Mending bisa bayare. Mung bae kelingan rabine ki lagi nganggo klambi masih tekae Kanjeng. Jare lakine sira klambi duwe siji-siji arep didol. Sirane klambine apa? Ikhlas ridho li hubbi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhlas ridho kula kancingen ning jero kamar cek dolen. Masya Allah, anak beli wong kene didolani ning kiai ngedol klambi ku. Muludan angger rutinan medite. Wong kene maloman kabeh buktine akeh maca selawat. Amin. Dadi sirane ikhlas, ikhlas, ridho, ridho. Bismillah, klambi dicopot, tuli dikancing kamere gundal gandul dewekan bae. Sebenarnya kula nerang nakin ku taklidnya masih taklid anu kurang kuat. Sebab kita bedurung ketemu. Menguani dongeng ini sing dongeng kiai gedean. Masa kiai gedean membodoh? Memang diantara mubalek durungan asing pernah cerita kayakin. Kula sing paling wani gak kaya. Wong kita bedurung ketemu. Mbu anak kita bapak kang ini tulung bulat anak. Amber kula ki rada kuat anak sinyoal ki. Kita bendi kiai cerita mau ku durung ketemu. Mungsin cerita ki Kiai Hasan sarang Kiai Maimun Zuber kah ono lebak ono lo si Kiai gedean ku nyeritak na mulut nyeritak na mukoton masya Allah jerang hati uang saking demenin kan Nabi ngedol klambi rela wuda masya Allah arian didol ngkel gubugor laris uang klambi masih anyar akhirnya oli duit kanggo tuku korma, lengkeng, anggur, jeruk, ngormati dugiye Kanjeng. Siji waktu Kanjeng Nabi teka. Assalamualaikum. Kanjeng Nabi uluk salam meneng bayat jalannya. Assalamualaikum. Wa'alaikan salam ya Rasulullah. Wa'alaikan salam ya Habiballah. Tala'al badru min thani Al-Fatihah.
marhaban. Marhaban jadal Husain, marhaban. Marhaban ya khairan da'. Salaman bareng, dabrugan bareng, nangis bareng. Ketemu karo Kanjeng Nabi saking bungai, mangga Kanjeng Nabi kula turi linggi ya Kanjeng Nabi endodok alhamdulillah. Mangga Kanjeng Nabi kula turi nginum ya Kanjeng Nabi yang nginum suun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi waras, bismillahi Allah kang upayi waras. Isprian be politike pengen nginum ku. Mangga Kanjeng Nabi kula turin jabur, laka jabur aja. Ya masak kiai mulmul, adab bening di. Barang anu sebutin jaburi kiai ka sagon, waya merupus kabe. Ajelok menghormati kiai sagon. Ya malingane jaburan gak kederan, gudal nulu. Tadi ngomong ku nyembur kabe ku. Saking pondok aja lah. Lembung kabeh kenang sagon. Ya sing pantes lah jaburi kiai konon. Kecuali lah kapisan gawe sagon gak ora apa-apa. Lah ning kene jare Syekh Romli ada bewang mertamu ku nerangaken. Tak tak pending dikit ya. Ya ada bewang mertamu nalika dugi sampeyan umay alim ulama setunggal. Ya ada bewang mertamu aja kesuwen pangapura singaran kiaiku full gal dina ngulang santri beyakane kulara bakal dodok bae dari kudu istirahat dari bakal umai kiai saperlune bae. Assalamualaikum kiai. Waalaikumsalam warahmatullah. Kiai kula mriki setunggal silaturahim kaping kali nyuwun pendonga kilare kula bade tek pondokna teng Al-Qudsiyah nyuwun ditampih monggo kiai donga sawise donga pun kiai permios wis arane wong duwe adab. Adabe wong mer tamu. Dolan umay kiai beli balik-balik. Ngok pinjer ngandakna tanggane ayo ngrasani kiai jawur beli apa? Tangga kita aja gelang sesekot tangan bisa nekok. La ilaha illallah. Wong ora duwe adab. Kiai ta beli kiai ngladenane ka. Ngecebres beli balik-balik sambil ditinggal nguyu man nguyu beli balik-balik. Ajak kesuwen mbak umay kiai. Nomor loro beli kena nyolongi jabur punten semonoga. Ya wong ana wong mertamu ning kiai kaya wong mumpung jeruki pirang-pirang piring kodingin jakulan yang nguyuk rihen ora barang ditinggal nguyuk kageje mumpung lah kiai ne jeruk mancing kantong apa gitu. La ilaha illallah. Yang ngalap berkah aja kakentok kari piringe bae siji tak gawe wara. Kiai tulung jaluk setunggal nggo putra kula ngalap berkalah muga-muga mangan jeruk kiai iki gelem mondok. Jeruk lima mancing kantong kabeh. Gembol maling. Kiai pragat nguyu jeruk mendi kabeh. Ning jero pikiran ki masa ana maling ta beli mungkin wong bertamu njokoti jeruk. Barang ninggange beli sadar, kiai je sampun permios begitu salaman glundung lah. Kian manusane ki sing cokoti jeruk. Jare kiane, "Eh kok jeruk e tegel loyong be kaisinan." Beli sadar jala jeruk ning kene nempel loro. Bener siji bae masyarakat tegela. Teliti dikempit ka, kiai sampun konon no. Kun mah kiai sampun yang glondong. Wong arep petangguan ana bae. Nomor telu jare Syekh Romli ada bewong mertamu nalika umay kiai sarombongan sajamaiyah subban dan fatayat sekitar ana wong 100 sampai 1000 cukup sing uluk salam wong siji bae. Umay kiai ewonan wong uluk salam kabeh. Cukup sing uluk salam setunggal mawon Ustaz Mas Duki. Assalamualaikum Kang Haji Mugni. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ning gurine kari ngintil be. Pangapunten kula. Wis dodok sing rapi.
Wong sewu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Keplak. Pegel nengan. Sebab punten pirang-pirang kadangkala wong yang ngerti ora dianggoni ilmu ne dari tak celang namaning supaya kelingan wong mertamu gak anak ada be gina pamboten. Yes. Mari saudara kita kembali lagi sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mertamu ya beli kesuen kanjeng Nabi gak mertamu kok jabur ya wis salah kadare nginum ya sampun kanjeng Nabi permios. Begitu harapan permisi kanjeng Nabi tanglet sahabat meriki ya jabur semene wera anak kabe anak putu nira wis tek dongak anak kabe punten bare tanglet rabi nira mendi ya wajar orah kita umay kang kaji Syahid kang kaji Mugni umpamakah ya ya tak wajar anji istri siwak pundi wong gawa wedang dewek nyugui jabur dewek tadi wajar takon punten sahabat istri siwak pundi lah menjamankin kah ning Arab dah Malaysia Korea Tiongkok Tionghoa Thailand Taiwan Taitayan sahabat mboten saged jawab sebab sadar istrinya lagi gundal gandul ning kamar. Sahabat dijawab bingung melongo sampai diduil kanjeng Nabi sahabat istri pundi meneng bae pasange rabine krungu jero kamar metu krekot krekot jare lakine ada wewe cilik metu ya lamun wong kene kaguyonan ora ka ada wewe cilik metu ya wong wadon di nganggo klambi ora ya bayangane laki mono ada wewe cilik. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar bikudratillah wa biiradatillah rabine metu kelawan nganggo pakaian saking suarga diantarkan lewat bidadariku wong demen ning kanjeng Nabi ajabara ning akhirat ning dunia wis bukti mayyamut fi hubbihi nala kullal matlabi barang siapa yang hidup matinya karena cinta sama Rasulullah maka dalam hidupnya dia akan tercukupi apa yang dia cari. Amin. Allahumma ya Rabbal. Pantes wong Tegal Gebuk barokah dagangannya laris terbesar di Asia karena wong Tegal Gebuk cinta sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh kayak mau balik Jakarta bayakin gue. Ya iya, Tegal Gebuk. Aja sembarangan. Tegal Gebuk mah beli aneh pengajian be kebok ya. Alhamdulillah. Saking keboke wong siji kursine papat. Wong kon maju sengait mau geblak tablak lah sing gelem maju kulo. Sampai kursine luwi kalau. Ya bagen samono ga insyaallah kursi kosong sing dodoki para malaikat e Gusti Allah. Amin. Allahumma ya Rabbal. Lah dadi kesimpulan demen ning kanjeng Nabi syarat kudu demen ning kiai. Bapak ibu demen ning kiai artinya demen beli kudu dikawin. Maaf, maaf. Ya syukur-syukur ki kiai kula kirang dah 7 tahun manggal anggo kiai bae. Syukur-syukur kiai ku laki dua anak perawan daripada dikawin ning eyang subur cek lah kiai diwayu gak bagian syukur syukur lah mung bae ni kene makna mahabbaiku makna demeniku ning kitab nerangna aja ado karo kiai jalu kapituture para alim ulama lan kiai aja sampe dicap jadi umat kang yafiruna minal ulama delengan sekian bencana di mana-mana gara-gara menusa wis ado karo kiai wis melayu karo kiai artine melayu anak kiai melayu duduk artinya melayu karo kiai menusa wis beli nganggo syariat nya Rasulullah
yang telah diajarkan oleh para alim ulama lan kiai. Wis karep dhewek manusa kok. Delengen ning kitab Bidayatul Hidayah bait akhir sumbere bencana iku sing dosae manusa jari Imam Ghazali. Kulluhum min dzambik. Sumbere malapetaka bencana gempa, tsunami dan sebagainya akibat dosae manusa. Jare Baridin ngomong arep Baridinan gitu. Ya punten semono gaya bleh. Nembe metu Baridin. Wis aja suwe-suwe bakal ngajikane aku ya bleh. Kadre suwe sedelak pada bae ganjarane. Amin. Dudu amplope ganjarane. Aja sampe suudon ya bleh. Pada bae ganjarane. Wis arep Baridinan. Jagat wis tua bencana hampir gal. Bisa ya. Paingan bok wangsi ning guri kok. Jagat wis tua bencana hampir gal. Karena manusa lali karo kangku. Banjir lan gempa ngelingna kita supaya dadi wong tak wah sira dadawa kaya wah kaya wong getak wong banjir lan gempa ngelingna kita supaya dadi wong takwa nok alhamdulillah wong kene kaya denok kabeh amin aja sampai kaya mana-mana kaya kodok naudzubillahi min wong Tegal Gobok kaya denok amin amin istri-istri solihah aja sampai ngaji angger muludan untap laki payen semangat laki sing kerjani Tegal Gobuga amber semangat oliye mekaya aja balik ngentak-ngentak beduk bubareng pasar rabin ora pengertian beli mantok-mantok di mekaya kula ilaha illallah anak pada nangis aja cak kaya Siti Fatimah kah bakal lakine balik ku Masya Allah datang siji riwayat ku Masya Allah Siti Fatimah bakal lakine teka ngadegening lawang bu nyambut kedatangan lakine toli ngomongnya sopan santun kang waras takang kang selamat takang kang maem dingin ta bobo dingin anak bi rabine wong Tegal Gobok sing mengkonon kok. Anak konon buka kartu bae sampeyan kok. Ya Allah. Manggalah diterapakan ya Buya. Nok santri bakal duwe laki mengkonon ya. Amber laki ya semangat. Laki balik aja gerek njaluk duit oli pirat bokat masih rungsing pegel ya bleh. Engko bakal wis mangan nebruk nembe takon Kang angsal pinten rezekine dinten niki. Lu aja durung nebruk-nebruk aja. Yo balik maning. Kang waras takang, Kang slamet takang, Kang maem dingin tak bobo dingin, Kang nebruk dingin tak nobruk. Bila suamimu pulang dari bekerja, sambutlah ia dengan hati yang gembira. Wajib bila datang kau mencium tangannya. Assalamualaikum kang. Aduh, Masya Allah. Kakaya wong lanang Tegal Gobok lamun duwe rabi mengkon Masya Allah kempong ilang ngelinginum ilang, beli sadar nguyu beli kerasa. Wong lanange ya sing sabar. Sebab ya
Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwallakum. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya istri-istri kamu, anak-anak kamu musuh. Fahdharuhum. Kula pernah maca ning tafsir fahdharuhum ku isiye sabar. Wong lanang ngadepi anak rabi sing sabar. Artinya sabar ai biddu'a. Bapak-bapak ngladeni istri sing sabar. Man sabara ala su'i khuluqi imra'atihi a'tallahu mithla ma a'tallahu ayyub. Sapa wong tegal gobok wong lanang sabar dateng blesake akhlake istrine, maka bakal dipai ganjaran kaidene Gusti Allah, mai ganjaran ning Nabi Ayyub alaihis. Jadi bakal ada di wong lanang ngadepi istrine rewel, wani ning laki sabar. Artinya sabar ikhtiar karo donga. Ya Allah, sadarna istriku lah, ya Allah. Masih lawan baik. Mekayang awan bengi blok di alam, ya Allah. Eling nawasti, ya Allah. Eling najenab, ya Allah. Kari dipegat ya anak misake, ya Allah. Ngelawan baik, ya Allah. Dukon. Sebab bakal tangan sikil nambang lawan wong wadon. Jadi bakal wong wadon tampaknya kudu karo donga. Ajak karo tangan. Kapan-kapan lulu dewek. Ya beli. Bakal ditampok wis nambang lawan. Wong lanang balik segal gubugur, ngentak-ngentak panas. Beli balik-balik, ya, makanya kayan tut. Rung singgora wong lanang, ngelawannya sirah, tampak sirah. Jadi wong wadone, ayo tampak, bakal beli nampak tutu lanang, ayo nang. Wah, ngajaki gulat tadinya. Sok cacakan pak, tampak sirah wong wadon lawan be. Mangsangaran nambah wedia, nambang lawan wong wadon zaman akhirku. Nampake karo sabar, artinya sabar ai biddu'a dongakna. Kare dipegat ya melas masara payo wis tua mongkono. Ya ya model golongan wong tua aja. Ayo soten bengen 20 tahun ge wasti rokayak ya. Wong wadon ayo soten 20 tahun. Rong puluh lagi pantes-pantes setelung puluh masih kewes-kewes. Patang puluh rada pantes. Sekat, sekat mulai lemes swidak pating bergeges. Pitung puluh delat maning ambles. Lanange pada baik. Wong lanang ganteng soten rong puluh tahun, rong puluh lagi ganteng, gantengnya telung puluh masih kumlinteng, patang puluh rada ganteng. Sekat, sekat mulai puyang suwidak liang-kliang, suwidak liang-kliang, suwidak liang-kliang, suwidak liang-kliang. Pitung puluh sensor. Mubalek jorok suruh turun. Tidak bisa mendidik bocah cilik, ya beli. Sebab pitung bulu isinya jorok, ya beli. Jawab benda yang ngomong malah. Ya iya ya. Masya Allah. Abghadul halali indallahi at-tolak. Perbuatan halal paling dibenci aku pegatan. Bisanya ake bencana aku orek si arasnya ake wong pegatan. Imbas wong makat ning Arab Malaysia, Korea, pada pegatan balik-balik, bis beli akur. Ya Allah, mafsadat maslahat, ake mafsadat wong mangkat mana. Ning dermayu terutama, mayoritas mangkat mana kan. Balik-balik jaluk pegat. Mantu karo mertua beli akur, gara-gara rebutan kiriman. Masya Allah. Jadi aja pegatan lah. Bakar rabi.